Bismillah, Pak Run potong kayu manding untuk jaga paneli. Dapat banyak, kita bawa ke mobil. Nang sawah ora ana wedang. Mangan tebu. Kesel. Pak Ron nandur tebu kok. Yo, ngene iki. Ano popo mangan tebu. Nek nang kota tuku tebu manggolek mbek endi tebu iki. Nang Pak Run gratis. Tebu sawah Tegal tak tanduri tebu. Tujuannya ya begini, ngelak mangan tebu. Nek jamane cilik Pak Run biyen yo mangan tebon, ora tebu ning tebon. Wit jagung tebon kuwi. Wit. Kari mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Lekem tebu abang. Pendekar sakti. Kriuk-kriuk. Mm-hmm.
Weh. Wong desa serba mulia. Mangan tepung kari ketok. Mantap. Seger semahrib aku bingit desa sebelah dah maghrib tapi disana Pak Adun hurung kusang 6 nunggu Pak Run oh petani-petani kayak oke okay. Tepuk orang ketambah ngelak dah maghrib Pak Ron mau pulang nah. Habiskan besok kalau haus lagi Wah, matuk.